matur pilih rumah Pak yang pahargian sinaran pepunden kula di menika pengantin ayu dalasan Puspa Dekorasi. Nah, Puspa Dekorasi ya Pak. Bersendal gurau bagaikan raja dan permaisuri tersenyum simpul bagaikan bidadari. Duhai senangnya menjadi pengantin baru. Yo, pengantin baru. Pengantin baru. Iya. Duduk bersanding bersendal gurau. Duhai senangnya pengantin baru. Duduk bersanding bersendal gurau bagaikan raja dan permaisuri tersenyum simpul bagaikan bidadari. Duhai senangnya menjadi pengantin di saat engkau berbulan madu. Saking keluarga agung ingkang badhe nderek petik citra nggih, foto sareng kagem kenang-kenangan. Remajamu di saat engkau berbulan madu. Ingatlah di masa remajamu agar gelap tak akan kecewa. Rukun aman damai dan
Anggrahapi kanthi sekeco. Nggih, bilih samangke panjenengan badhe nderek dono swanten mau bergabung sama CMI Musik ya, pintu terbuka lebar untuk panjenengan sedaya. Iya, satu demi satu saya panggilkan artisnya CMI Musik pada hari ini, yaitu bersama Ayu Tari yang mijil saking Jepun. Ayo Jeng, langsung kasih. Asut guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Niki sinareng CM Musik Entertainment. CMI napa CM? CM. Coce. Niki gadane Mas Cemeng tiyang mriki. Oh iya iya. Bos Cemeng nggih. Heeh, Cemeng. Niki nggih saged ngoten, Pak. Gadah ngoten. sorot, gadah grup dangdut. Wis luar biasa. Pokoknya sukses semua. Nggih, kesek bareng audio Kanza audio. Niki kadang besan saking pundi? Menika saking mriki mawon. Oh, tanggane dhewe. Desa Semampir. Oh, nggih mriki mawon berarti mriko nggih. Nggih miri kali Semampir. Caket nggih Bu nggih. Ampun gugup nganu lho, mantuk lho nggih. Nggih, wong menika dawuhe Pak Supandi anu ngantos sonten kok. Nggih. Nggih niki acara pernikahan dari Mbak Putri. Mbak Putri, betul kali Mas Putra. Hah? Mas Putra kali Mbak Selfie. Oh, Mas Putra kalian Mbak Selfie. Ya, semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin, amin, amin ya robbal alamin. Iya, amin. Diparingi momongan nggih. Amin, amin ya robbal alamin. Aja mung dadi bojo ya muga-muga dadi jodone. Berarti kanggo selawase. Kanggo selawase. Betul. Kok diparingi kesayangan nggih Bapak. Oh iya, pokoknya origine yo pokoknya cilik-cilik tapi pinter, cilik-cilik cabai rawit. Ngeten nak pantes lemu napa pantes cilik? Penak ngene iki sedeng didelok yo penak kok wis pokoke iya. Aku jarang ketemu sampean kok malah lemu saiki. Nggih mundak 2 kilo padahal lho Bapak. Wong 2 kilo ning ketok gudi ngene. Iya, CM Musik. Prawe akeh saking kadang besan kersake lagu napa badhe nyanyi sendiri nggih monggo.
sinareng Kansa Audio Operator. Oh iya, CM Musik Simple ya. Nggih. Menika kagem kenang-kenangan. Nggih, menika lir gumanti nggih. Sarana lir gumanti gantosan. Sepokoke antri mawon mangke sinareng angga fotografer menika mangke diarahkan derek foto.
Jadi ampun keseso kondur mbiyen Ibu nggih, Bapak nggih. Nderek foto bersama kagem kenang-kenangan. Saranipun lir ombake samudra Ya, oi, yuk. Ya, oi. Sang Subo manggala paring asung dumateng Narendra Gung Pinatara. Nggih menika raja sedina ratu sedalu. Ingkang sakmangke jengkaraken Sang Narendra Gung Pinatara inggih menika raja sedina ratu sedalu. Inggih menika temanten kekalih temanten sarimbit jumengkar saking sasana rinengga ingkang sakmangke tumuju sasana tepas wangi kepareng angrucat busana kanarendran angrasok busana kasatriyan.
Sinten to ingkang dados Subo Manggala? Inggih menika cucuk ing lampah. Inggih menika Bagus Sudar ingkang mijil saking Bojonegoro. Priyayi kene tansah kewat kewaduk wondene sawurinira Subo Manggala nggih menika patasak kembaran ingkang sarwa sami busanane pasuryane wondene temanten sarimbit ingkang tansah kekanten asta datan renggang datan pinisah Rama dalasanipun ingkang minangka ingkang hatut puri handayani ingkang jurung pandonga kakirapaken dumateng para tamu undangan nyuwun pandonga pangestu anggenipun lelumban ing madyaning bebrayan mugi tansah rahayu widodо ayem tentrem bagya mulya katon ungyan kang tinuju inggih menika sasana tepas wangi ingkang sak mangke temanten sarimbit angrucat busana kanarendran angrasuk busana kasatriyan anjih ayo CM musik ya miyak swasana mbok bilih panjenengan ibu nggih ingkang hobi-hobi nyanyi ibu nggih mbok bilih badhe nderek gabung menika CM musik pintu terbuka lebar untuk panjenengan sedaya ayo ibu-ibu yang di sana mungkin ibu yang di sana juga mungkin ada request dari panjenengan sedaya semoga samangke langsung kemawon Bu nggih langsung kemawon menghubungi CM musik yang bergabung yuk kita panggilkan satu artis lagi dari CM yaitu adik Canda iya adik Canda ya Sanda oh iya ngapunten Dek Sanda ya umumnya lagi ketemu iki kok biasanya ya ketemu Mbak Tari terus iya Dek Sanda bukan apa-apa pokoknya derek mangayu bagyo menika dalemipun Bobo Supandi dalah ibu derek lelipur dumateng panjenengan para rawuh tamu undangan ayo paring donga riyin diucap dulu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh wilujeng siang nggih kagem Bapak Ibu tamu undangan pangambyong besan saking pundi niki saking mriki mawon saking Semampir oh saking Semampir nek mriki desane Kemiri mriko ngidul sithik dugi Semampir nggih oh tangga desa dhewe ya tangga desa nggih Bu nggih nggih Semampir mriku mawon nggih oh oke mampire pundi niki Bu oh Jambean tanggane apa piye boten kertas nggih niki spesial kagem temanten berdua ya Mbak Selvi juga Mas Putra ya semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah amin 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 ya robbal alamin dan soleh ada berbahagia selalu iya. Mungkin nanti yang mau ikut gabungan di sini nggih monggo Bapak Ibu Sinarang CM Music juga akan se-audio iya yang ikut bergabung nanti ya adik ya adik ibu bapak pokoknya los ini iya CM musik terbuka untuk panjenengan yo CM musik
Lilo jengkaraken tamu undangan nggih. Kondur menika saking dalemipun Bapak Supandi ngantos dugi griya songswang tampi kanthi kebak ing slamet wilujeng boten wonten pambeng. Sugeng kondur dumateng panjenengan sedaya. Nggih kala wau mriginipun rombongan kadang pisan Sutrisno ingkang mijil. Oh langsung. Oh nggih. Walah. Ayo sukani lagu rancak Mas. Ayo Mbak Tari lagu rancak menika kangge kirap.
pengapit. Ya, ditunggu nggih. Mas, mau ikut foto dulu. Oh ikut foto. Mas Manggolo. Mas Manggolo. Manggolo warna hitam. Ayo Manggolo, Manggolo. Kuwi tak wetung. Aja mikir keceblok pokok sikilem aku bukan nabrakno kok. Rene. Oh, ngidul. Rono ndi? Ngidul. Ya mengidul. Dek ngidul piye to? Iya Lah nek kono lor, miko ler, kono kidul, kono etan. Etan basane Ngetan, ngulon, ngilen, kan ngidul. ngedel. Oke sampean tak jropon kok malah mbok terus. Ngidul ya ngidul ya. Lah iya mulane kok ngidel ya. Basa ngidel iki ya wonten. Nggih saderenge aku tak uluk salam rin bapak nggih. Tak kenal makanya tak sayang nek wis kenal ayo dak kopi dak ditokno ngono lho. Aku ket mau ngenteni kopi ket Mesriwat. Lah aku tak gaweke ning warung kok iso. Warung. Lah warung lah bayar nek kene gratis kok. Nggih saderenge kula aturaken wilujeng sialan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Matur sembah nuwun pangobyong sampun gantos busana udah ganti baju warnane ijo. Monggo disemanggaaken. Monggo udangane monggo wonten jajan iku monggo matur sembah. Iku kursi kuwi. Wanggepen kursi. Disoting gak ketok ngendok ngono lho. Ben ketok rame. Oh iya. Disoting kan ngono gak diketokno iso olah-olah iki kok rame ngono lho. Nggih. Monggo sampane nggih para tamu. Oh iya. Niki matur sembah nuwun Bapak nggih. Ing siang menika kula kaliyan jenengan menika saged sowan wonten daleme Bapak Supandi. Bapak Supandi dalah Ibu Siti Rokayatun. Siti Rohayatun jenenge Islamiah lho kuwi. Islamiah matur sembah nuwun sampun nimbali kula lan boten sepen malih niki matur sembah nuwun kaliyan duruyasipun. Nggih menika penganten ayu. Nggih. Penganten ayu. Penganten ayu dipun pangarsani dening Ibu Ida Teguh. Saniki pun wonten generasi peneruse menika putranipun. Mbak Nurul Puspa. Mugi-mugi nggih dekoripun saking desain Mbak Puspa niku Mbak Nurul. Desaine niku? Nggih Mbak Nurul piyambak Mbak Puspa. Wis muga-muga apa sing dikarepno muga-muga iso terkabul. Niki lan mboten sepen malih matur sembah nuwun juru syuting pun saking tebih niki Studio 15 saking Bojonegoro. Nggih Bojonegoro. Nek kula iki Bojonegoro Barat perbatasan Ngawi dan nek kuwi iki Bojonegoro perbatasane Babat. Nggih mulane padha adohe. Tanpa budale sik kuno. Pokoke semangat sedaya nggih. Semangat. Semangate apa mergane saiki dinane Kemis. Patang dina kas wae bayar mekar. Lah semangat piye? Lah nek nggo bayar mekar wong wedok tok isine aku. Wah aku semat. Cuma piye Kemis kok. Lan buat kesuwen malih matur sembah nuwun syutingipun Capireng kalih JBL EGT Lab. Iki syuting iki Kansa saking Bang Sri. Sony. Kansa. Sony ini le. Sony. Sony ini apa? Sony ndayo Kansa. Mboten niku GT Lab kok tulisane kok. Napa? GT Lab lho. BT Lab. Niku adae boke. Adae ya. Boke jero niku Kansa jerone. Kansa apane setrum mek bulat to piye? Jerone kuwi setrum. Lah tak gitu yo gawe tulisane Capireng. Lah kuwi tak tulisane GT Lab yo pireng teh ngono. Matur sembah nuwun Mas nggih mugi paringi lancar wis. Karo iki CM musik iya. Pimpinane sinten iki? Pimpinane Mbak Tari. Mbak Tari pimpinane wis wae agriyo ono wis kok. Mas Cemeng Mbak Tari ra gelem wong ya wis gene Mas Cemeng ana wis. Muga-muga kabeh pinaringan sehat lancar rezekine kabeh. Amin. Iki omong ora cukup ngomong alor ngidul. Aku pengen dongakno Mas Manten kalian Mbak Manten. Mugi-mugi nganten kalian menika dados keluarga ingkang barokah lan cepet-cepet sukare putra ingkang saleh lan salihah. Allahumma amin. Allahumma amin. Mas amin Mas iki kowe iki lanang dhewe niku iki buah ora iki. Ora buah iso diejek ning arep dhewe iki.
Oh, sanggepen buah Rene ayo ini saya tanya terlebih dahulu sebelum joget belum masuk ini saya tanya iki lho mlowete ket-ket mau sampean ini saya tanya pakai bahasa Indonesia apa bahasa Jawa yuk tak tekoki bahasa Indonesia apa bahasa Jawa campur waduh kupingku ben piye kok kira ngarani sutoh ben nek kono sutoh kira ben heeh ya Pak lho bocah cilik galake iso-iso ngono ya wis iki menyesuaikan Pak ben gak wedi carane iki yo nganggo suara cah cilik heeh sing nganggo suara cah cilik ae pakai bahasa Indonesia bahasa Jawa campuran maksudnya campuran modern apa campur iki sampan saya tanya nganggo bahasa Jawa Indonesia apa Inggris apa bahasa Demit Jawa Indonesia. wow bahasa Indonesia bol Indonesia ya galak era ukur wis calon artis iki artis apa tukang nyanyi wong lanang somben yo ya silane wis struk sese iki seneni lho cilik wis kaya demean nyentak-entakan kaya pal lho ngapain dicipok aku wis cilik apa diri heeh tak teko bahasa Jawa ya nanti jawab ya heeh Halo, assalamualaikum. Jenengmu sapa? Jenengmu sapa? Amira. Awakmu kelas piro? Apa? ya Allah ki mung berman grontol ketoke abape kotak-kotak gak apa-apa ngabape tak iki seger bar kok kene semaput kerokanku heeh Jenengmu sapa? mbah ya aku kok omah ki mas aku genep pikiranku jenengmu sapa ngono wis ya ini Dik manro butang wis ayo gaju so wedi ya wis ngene what's your name ya gak ira mbah katokem lho geten aku wis stres kok cawe iki wis jenengem sapa nduk wis dah perkenalan dhewe nyang kenalan dhewe jeneng sapa mambi ora apa oh kandhane ngerti leh ke sampean ngertos Amir nek Amir ora apa-apa iki lho belum terima sini satunya siapa sini enggak apa-apa ya minta lagu apa ya Dek ya oh serap apa rene ngaputene yang satunya siapa Kaila kelas berapa Dik Kaila kelas 3 omamu di omamu mana rumahnya mana semampir oh mampir ya wis gak apa-apa wis saiki sing lanang-lanang iki sing ngrek rene kok tak diotos kowe engko kowe mangke mlete aku juga didodol sing dul ngono rene wis saja ngaputene Pak wonten dadung mboten iki adine manten iki kuwi adine nganten heeh bos aku ora bener wis ra sido wis rene sampean rene aku diancam Pak ora tak bayar kok iki bajak kowe aku ora apa-apa ora bayar wah aku bayar budak kok rene wis los aku moh rene wis ayo ayo ditakoki siji-siji sik mosok badhet yo iki ngene sik jenengmu sapa Rehan hah Rehan Mas Rehan masih sekolah kelas berapa 5 kelas 5 cita-cita mau jadi apa Mas Rehan yuk tembok nganu tukang dakwah ya alias laktor ini mau minta lagu apa Mas Rehan untuk lagu apa ya sik mah aku apa lagu apa kerasa guyu ke Rene ira sambu Rene aku curiga aku sik lagune emang sik si krungu jujur ya nek ra jujur ke ceblok ke nyongsep iku lagune mau lagu apa lagune mau apa MBG oh perbadokan berarti lagu badok ngono iki wis minta lagu apa Mas Sekarang ayo nanti joget ya joget ayo semuanya sini yuk yang kecil-kecil silakan sini ayo nanti joget bersama CM Musik yuk moga sini ya kabeh ayo sini yo lanang-lanang sik engko wong wedok gampang iso ayo lihat sana semuanya sing jogete wapi itu bonus
Entuk bonus dina iki kan Shopee anu enek promo 666 iki. Ayo. Dah mulane kuwi. Ayo monggo sing jogete apik engko entuk saweran yuk. Ya. Sawerane iki kreteng mek dhewe jero. Som nyetak ngalor ngidul. Ya Allah, angel ra aku ro kene iki. Ayo to. Ayo minta lagu apa? Lagune apa? Nek gak ana lagune nggih mekaten guyunasake kula amargi mboten wonten joget kula tak kondur kemawon nggih matur sembah nuwun. Lah kok enak emen. Lah kata padha ra gelem joget lho aku saking penakan wis bayarane suta lho. Iya. Ayo Dik, minta lagu apa Dik? Ayo minta lagu apa? Minta lagu apa? Sini sampean aja. Ayo lagu-lagu anak muda. Ojingan ya, ojing. Ayo lho. Lagu ojingan. Ayo sampean aja sini nyanyi. Ayo nyanyi. Diajari apa nyanyi mau ayo mo. Request lagu apa? Garam Cinaan, oke, Garam Cina, wis. Manut sing di omah gak dibayari kok, titeni lho ya, ora dibayari. Ayo mangga, Mas. Kowe iki nek ndem kon nyanyi, nek lagune kadhe di program ngene iki, nek pengen nutuk nggonku lho. Mik, wong wis demik dhewe kok. Lho mike apik malah yo Mas yo. Padhano ae. Ayo monggo niki ya.
sing ra gelem joget urung oleh medhot. Wis kesepakatane para penonton. Ngapuntene Bu, Pak, sing ra gelem joget oleh medhot apa ora? Oh, gak oleh. Ayo, nek ra gelem joget oh sampe bongkare terop. Yo. Wasgo. Karsa Audio, CM Musik juga Studio 15 dari Betul Gorong. Wasgo. Digoyang sepanjang tahun. Terima kasih buat Karsa Audio.
terima kasih. Mbak-mbaknya wis kulino manggung iki biasa. Piye-piye njaluk lagu apa neh? Heeh, Baterai Cinta. Cintamu sak pira to? Sing nyanyi sapa sing nyanyi? Sing nyanyi sapa? Oh, Mbak. Lanange sapa? Lanange sapa? Lanange sapa nggo? Rasa yelan. Duet. Rasa yelan ra padha bayar kok yelan. Duet. Yo tukaran dhewe pasar Jepun ngalah ning Ayo Mbak Tari ke sini Mbak Tari. Mangga Bos ini Bos. Oke sobat semuanya, terima kasih, selamat siang, selamat berjumpa pada semuanya. Masih para kerja sama di Aksa Audio, para kerja sama di CM Musiknya, juga Studio 15. Oke. Cintaku takkan pernah berubah masa demi masa. Kita berdua Takkan pernah berpisah. bagaikan cinta. Tiada aturan menghambur samudra. Mencapai tujuanmu di pantai harapan. Kansa Audio, CM Musik, juga Studio 15. Thank you. Ayo juga nih. Gelombang yang datang merintang takkan berubah haluan cita-cita. Beredar sampai menyekari matahari. Namun cintaku takkan pernah berubah masa demi masa. Kita berdua takkan pernah bisa dari dalam cinta. Samudra Mencapai tujuanmu di pantai Kansa Audio, CM Musik juga Studio 15. Thank you. Gelombang yang datang merintang takkan berubah haluan cita-cita. iya menolak. Ayo jero joget lah. Beredar sampai menyekari matahari.
cintaku takkan pernah berubah masa demi masa. Kita berdua takkan pernah berpisah berjalan cinta. Berlayar baterai mengarungi samudra, mencapai tujuan di pantai harapan. Oke, terima kasih. Thank you Perka sudah terus banyak. Oh, terima kasih. Ini ada lagu request manggut jenengan tutup rien. Malam ojo mamaku pegang. Malam pertama. Ojo malam terakhir. Ditujukan untuk pengantin malam pertama nanti. Ya. Malam terakhir ya. All artis saja. Ya, siapa ini? All artis. All artis. Mengingat waktunya karena gini. Ya wayahe kok iki gak salat dhuwur apa piye? Ya sak wayahe ya wae ngedu bareng. Ngedu karo sing pangeran maksudnya iki salat lima waktu. Ya terima kasih ya. Ini bareng-bareng kerjasamanya Kansha Audio juga Studio 15 juga CM Musik. Terima kasih untuk kalian semuanya. Yuk monggo wah daun ini ya. Panganane apa gue tomer bareng. Wah sekali. Ya yo. akan pergi lama kembali. Ku harapkan kau sabar menanti. Esok kita akan berpisah. Tentu hari-hari sekali. Esok kita akan berpisah. Tentu hari-hari sekali. Semakin lama kita berpisah, Semakin mesra saat berjumpa. malam ini malam terakhir kita untuk mencurahkan rasa rindu di Dada dan berjumpa di saat bahagia, di saat malam pesta perkawinan kita. Lagu paling anyar.
mudah-mudahan hanya lagu ya iku wis 12 tahun kalau 12 tahun lagi nyanyi kita minangka pungkasan menika ndukaping purna ning pahargyan kinuturan sih bilasaning Gusti ingkang maha welas saha maha asih jinurung idi pangestu saking panjenengan para rawuh tamu undangan mliginipun rombongan kadang Besan Sutrisno ingkang mijil saking desa Semampir Jambean nggih menika Kecamatan Jepon Kabupaten Blora. Iti pangestu saking panjenengan sedaya menika Bapak Supandi telah Ibu ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan, panuwun ingkang tanpa upami, panjenengan sampun kastu rawuh wonten pahargyan saperlu anjenengi ngiras pantes paring idi pangestu dumateng temanten sarimbit. Kula minangka pambiwara dalasan kadang kula minangka cucuk lampah Yun undur diri, mbok pilih onten gunyak ganyoi atur kupat kata melroning klopo, mbok menawi lipat kulo nyuwun pangapura. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun.